lek ditapuk wong kene kok iso. Kok keliru terus to aku ki. Ya sing ngalus to, Met. Contone. Nyuwun pangapunten wilujeng dalu, Bapak. Menika ingkang Pak Kades pundi nggih? Mbok pilih. Oh, menika nggih. Matur sembah nuwun. Niki kinten-kinten jeng napa sedekah bumi acara desa? Alah, ngutang nunut kene ya ra. Nek Pak Kades aku gak kenal, tapi aku duwe kanca kene. Sapa? Pak Karsipin ki bos melon. Kuwi nek wis kon Kowe kok iso kenal men. Aku Pak dadi suwi. Iya. Melon semongko wis urusanku. Sapa jenenge? Pak Karsipin. Aduh, Met, mati tenan ki. Mati tenan lho ki Mas Lah, Bayu. Maksudnya piye dek Tak iki? jelasne ya. Pak Karsipin kuwi. Iya. Yo Pak Kepala Desa. Loh, Nek nyalon di apa? Kok jarang dikenalan kene kok ora roh piye? Duwe kanca bae lurah. Alah, oh, tak beto iki. nggih, njaluk melone, Pak. Gak oleh. Ya melon ya ndelok iki acara apa nek ngarani musime apa usum melon apa jagung. Ngriki nembe panen apa, Bu? Tikus. Wong mbok takoni niki nembe panen apa Bu? Ngono kuwi salah lho, Mas. Lah terus aku takon kuwi piye? Ya muga-muga sing gadah sawah panen nggih ngono. Nek mbok takoki panen apa Bu? Ya nek duwe sawah, nek ra duwe padha mbek nyakiti hati no. Ora wong ora duwe kok bingung iki. Lah iya to. Ora duwe sawah ki ya tuku to, Met. Zaman saiki kok ya. Zaman saiki kok. Lho lah iya wong tuku iki lak nganggo dhuwit, wong utang tanggane arang percaya kok. Lah alah ya carane. Carane? Utang ning bank no. Lho, lah nek nyaur. Lah nyaur kuwi ya nek wis duwe. Lah nek ra duwe. Ora duwe semoyo no. Kuwi kita menyesatkan kok ya. Kok menyesatkan piye? Pripun, Bu? Mriki panen apa, Bu? Oh, jagung. Jagung kuwi tegese apik lho. Apa Mas? Ono maknane. Ana maknane sejane pengen dadi wong agung didongakno muga-muga masyarakat Banu mriki sedaya dadosa tiyang agung. Amin. Mugi-mugi panenane melimpah. Amin. Ora ndongakno wong saka iki ya ta. Apa? Lagi tanggale iki tok wis donga lho Mas. Tanggal Tanggale 11. 11. Nggih. Terus? 11 ki wis mengandung donga. Loh, 11 kok mengandung donga Ya piye to? Nggih to, Bisa to, 11 ki semoga oleh welase ingkang maha suci, muga-muga wong Banu kabeh bagas waras. Oh, ngono wah tepuk tangan, tepuk Amin tangan. Allahumma. Dinane kemis ki luwih becik mingkem timbangane lamis, dadi aja omong timbangane rakane. Wah, tepuk tangan luar biasa. Banu ki iso ketembung muga-muga rezekine Banu mili. Banyu. Banyu. Alah yo karek nambah iye karo kanca. Ya beda tulisan kuwi beda huruf, Iya, kuwi iya. beda arti rak ya ngono. Didongakne mugi-mugi masyarakat Banu sedaya seger waras kala wau pun didongake Cak Komet. Ya. Terus didongakne sing pedagang, Met, didongakne. Muga-muga laris dagangane. Sing petani, Muga-muga ngunduh. kejaba kono kancane ya didongakne Mas Bayu didongakne, Mas iya. Bayu. Muga-muga ya laris. Sajake kok ora ikhlas kowe. Ora tak Donga dongakno kuwi ya laris kok. Jalukmu marang pengiran. Iki malam minggu yo main. Iya, piye? Aku nang omah. Minggu main. Karo sapa ta Mas kedagelan? Alah. Lah salahe kowe dipecat tok wis. Lho lah ya. Oh, sing dipecat niki ta? Aku. Ngomong ngono ngomongnya tak pecat lho. Balik. Baik. Terus kanca yoga didongakne. Mugi-mugi awet tanggane pun digugah kan lho. Apa to? Sapa itu ru? Iso tuwanek ben kok nak digukan dadak geragapan awake panas. Kok ya didongakno sing apik. Nah, nggih. Terus karo kanca-kanca yoga, iki yogane delok togo, jek enom-enom kabeh. Nom Ya. kabeh. Kene iki ra nek Mas Bayu ki angger panjak kok tuwek sithik dipateni to Mas. Teko rapik kuwi tuwa sithik iki ya dienggo conto patuladan lho. Ya maksudnya bagian ngulang ning omah ngono lho. Iya. Ning apa sanggare kono sinden Met, komplit. Komplit. Ya, apik-apik kabeh. Jiro lupat monem tu. Wah, akeh tenan. Jiro lupat monem tuwek. Dadi Barisane king mriki sing kok kene enom, Ya. sing kene iki sinden senior. saiki tak takoki ngopo kok sinden sing paling sepuh dikek pinggir.
Ngapa Iya. sebabe? Sebabe Ya. ben kuwi kanggo tulodo kena dienggo pangeling-eling mulane sinden ki sing tuwa utawa sing Alah kowe iki kakek ngomong Yon. Kakek ngomong. ora Ora ancene cocok. ancene barisane ngono. Nggih Mas Bayu nggih. Ayo jelas iku di skenario kok wis. Skenarione Salah. ngono. Nom terus sing sepuh mriko. Salah. Lho, lah kowe Sebabe apa kok sing sepuh taruh pinggir? sebabe Met. Enek loro. Siji. Siji nenek kerusuhan, dedel duwe lah ya sing sepuh. Ya ra. Sing kedua, sing sepuh ki mesti bolak-balik kudu pipis ngono, delok-delok dadi gampang medune. Upamane Ah. lagi nyinden. Eh, Cilik ya pas, gede ya pas. piyok. Mosok piye kok ya nganggo nada barang iki lho. Piye iso? Wong budaya. Wong budaya nang ya ora pantes to. Iki lho Mas, disapa masyarakat Banu. Oke. Iki sing wis nanggap awake dhewe urunan nggih Bu nggih. Lah, iki seneng ki nak sampean jak omong ngono mesti seneng wong. Mulane aku seneng wong wedok-wedok ngono ku lho, Met. Kene kok ya wedok tok. Kompak wong wedok mesti upama ningali wayang, campursari, tayub mesti ngarep dhewe wong wedok-wedok. Kuwi terkenal nek wong wedok iki kompak. Mulane aku seneng wong wedok Mas Bayu. Oh nggih jelas. Aku ra seneng rabi wong lanang, ngono. Seneng Ayo aku bener. wong wedok. Lah Mas aku ya iso. Gak iso Aku wedok ora patek seneng kok seneng ya bapak-bapak mriki. Oh. Upama ning acara ngene iki senenganmu bapak-bapak. Iya. Aku ya ora kaya ibu-ibu. Alah ibu-ibu ki apik njabane tok kuwi asline andinge ngono ae ra patek rukun kok. Lho. Apa Wong iso? Wah, Wong mencemeng. wedok ki ngono lho Mas. Aja. Enek tanggane tuku kulkas no alah atine ya panas. Upama tanggane tuku gelang, Atine melang-melang. tanggane tuku ali-ali. Ya atine ki cilik ati. Wong tanggane tuku ceret lho mencret. Lho. Weh, jenenge Penake dasya wong marang lanang wedok. lho. Wong wedok kuwi peran penting, Met. Kowe tanpa wong wedok, rumah tangga arep dadi apa? Nggih mboten, Bu. Esuk wong wedok kuwi dibanding wong lanang tugasnya akeh wong wedok. Wong wedok isuk wis umbah-umbah. Kuwi ra bojomu. Iya no, ya bojoku ya masyarakat Banu. Nggih napa mboten, Bu? Isuk wis umbah-umbah jam 5 lho bar sepuh. Umbah-umbah kowe dunung ora? Lah kuwi nasibe bojomu nek aku gak kok. Lho, lah kowe iki piye to? Bojoku kae isuk tak laundry. Umbah-umbah tak penging. Kirene. Bojo mbok laundry. Bojo gedene sakmono gedene nek mbok laundry iki terus mesin cucine sak pira? Tegese tak penging umbah-umbah. Oh, berarti nek pakaian Kotor ya di laundry. Oh, no. Awan tapi awan. Awan Apa? sithik jam 09.00 mesti masak. Kowe nek ora nek masak mangan apa kowe? Tak penging masak bojoku. Lho kok mbok pengen masak lho kowe kaliren mati no, Met. Panganan online akeh. Saiki panganan pesen teko dhewe. Apa kuwi jenenge? Lho, Refer order kuwi to. Piye? Panganan teko dhewe lho, Pak. online Yo. pesen liwat online utawa WA. Yo. Apa jenenge? Refer order kuwi. Panganan teko dhewe Oh, ora Jawa. Dasar ilat Jawa ya ngono kuwi. Amit lho Mas Bayu. Aja. Ngono gayamu ki lho online. Order iki apa? Delivery order. Ayo, Apa? paket. Aku iki gak masalah omong kuwi lho, Mas. Terus? Nek wong wedok-wedok ngelumpuk ngene iki, kok ngarep dhewe kadang-kadang ganggu konsentrasi, Mas. Kok iso ganggu konsentrasi? Ini menurut survei dan pengalaman saya. pembuktiane. Aku tahu Mas, pengajian kayak lagi metu-muku cok komet metu Munggah. padang bulan bulan padange kaya rino kaya wong wedok ku melu joget kuwabe Kabeh tangane dhuwur. dik karo ngemiki sing wedok wayu sisan karo ngemiki lha kok melu joget ngene anake wira Apa to? Sik to. Anak nek ngantek ngene-ngene iki jane goleki apa? yo goleki piye to tadi Wong wedok ngemiki. ya ya Melu joget. Melu joget Melu ngene. joget ngene. Padang bulan. nah kan ubah dik Padange kaya rino. anake golek-golek ngene batine cara ndek iso ngomong obah ae ngono. Kuwi jane goleki apa to, Met? Ya ampun ngono ae takok. Wis padha tuweke rek. Lah kok tak goleki pake. Ya ora kok ya. Oh ya ngene ya gak ya. Kowe kono. Ibu-ibu tetep ning kene. Iki masaku, masamu kono. Aku kene. Oke. Nuwun sewu, Amit. Nggo apa? Duh, yo nganggo musik no. Wong awake dhewe iki wong Wah, budaya kok. Budaya seniman tulen. Seniman Oh, kok. multi talent. Lho. Multi talenan lho. Talenta. Mas,
Ya ampun. Loh, Nuwun sewu Mas iki. Anu ding tak ding ndang ding tak ding. Sing ngendang nek kaya Kamandanu rambute. waduh. Sak baguse kaya ngono lho. Ya pas to kompak lah ngarepe sing ngerjeni Subakir. Wah, Bakir sapa? Bathik Madrim kok Subakir. Oh ya Bathik Madri. Ya kok ora nganggo apa kene blangkon dhewe iki? Hah, bon-bonan. Oh, bon-bonan. Bon-bonan kok kuwi kok. Heeh, yuk dikompakne. Aku ngompak rene, kowe kono, aku kene. Wis to urusanku kene. Dang, tak dung, dang. Lu apa piye? Ngrasakno yen iso. Asik. Khusus untuk ibu-ibunya ya, Bu ya. Kangge jenengan, bapake mboten usah, bapake mengke kalih komet. Sarang-sarang nggih Bu nggih. Supportere dagelan loro, supportere dewi-dewi. Tuwek-tuwek Nggih, lho. bagian wedok. Apa bocah nyanyi apa tuwek-tuwek lho. Ayo sarang-sarang. Hei. Ayo Bu. Apa. Kowe iki lho ape piye? Kowe ape piye? Aku arep ngumpakno kono lho sing muni kene. Lah pancen sing paham ya kene lah nek kono ya Gur. Ora wong kok gak cerdas-cerdas. Lah mbok ya sing kira-kira kono ngerti apa lho ngono. Mengke nek kula anu matur mana semangatmu jenengan anu nggih nyauri Mantu. ini semangatku lho iki nyapa mulih So. khusus ibu-ibu mana semangatmu Nesu. ora nesu piye ngono Kurek Ngono kok jere ibu-ibu iki paling kompak pret. tunjukkan bahwa seorang wanita itu paling kompak sedunia Oke. Apa kuwi rak kono-kono masyarakat ketiban kene iki. Hei, Banu. Napa ta? Banu kok ketiban. Ayo. Katerban. ayo Bu ho Ora kompak. Lah nek aku tanpa musik wis kompak. jal Pak Kula nuwun. Kakek kula nuwun. Ini tok kono wis monggo. Loh, berarti apa to? Wong iku mendapatkan antusias atau perhatian karo penonton. Ora kaya kowe ora Jane boloku wis sinden. Wong kok ngene kok diban. Aja melok lho, Den, ya. Aja melok ya. Saing ke ya mesti. Waduh. Aku Tak ya aku ya. Si, kono ya nek ibu e. apa Kono ya nek wedok-wedok e. Resto. Telek sandi berarti kayak. Telek sandi kayak. Ya berarti telek sandi lagi telek pitik. lah kan ya padha sak kandang aku telek pitik kowe kan ya telek mentok. Wis Ora iso wis nyerah. bareng ya Bik ketoke sing ngarep ki kleru nek ku laguku kok. Lanjut ketoke gak iso met. Lanjut gak iso. Campur sari ya. Sing nangkap itu jak dagel pisan. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Alah. Cahe patake. Nyanyi malah kanggo sing bae-bae. Bingung kowe bingung. Aku jane ning nggon aku. Asli bingung, Dek. Bingung. Lah nek umpama nganggo kedang Mas, blang, tun tak nduk, blang. Ayo. Ikuti suara saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Cirolo. Cirolo. Mulai. Apa? Kowe sing boloku kait budal mau sing ngejak foto aku. Kowe sing kompak ya.
malah kaya kecepit to, Met. Ngono sik to, tak ideki ya, Mas. Kak bongko. Aku mau buk to ning guri. Anggit iku kesel ngono. Lah kok arep diidek-idek mbek Rian. Ah modar aku. Sikil siji ae, Mas. Sikilmu siji sawong aku. Ngaturke matur nuwun dumateng masyarakat Bandung nggih Mas Bayu. Nggih, Ya matur nggih sembah niki nuwun. tiang masyarakat ingkang tasik nguring-nguring nggih ngurup-ngurup Nggih. budaya Jawa. Ya, betul. Terbukti malam hari ini nanggap wayang. Ning kelase gur dukuh wae iso urunan kompak. Wah, nggih. ndugekake panjenengan ugi kula menika. Wah, lho, tenan, ngono. luar biasa. Tepuk tangan untuk Banu. Nah, tepuk tangan. Jos kompak lho. Nek ora gusub rukun, Nah. gotong royong ora mungkin adicara bengi iki kaleksanan lho Mas. Betul Mas Bayu, guyub rukun menika kunci utama. Wong kok gelem rukun insya Allah urusan apa ae dadi enteng. Ngomong-ngomong masalah rukun, nek Nah. cara sampean Pak Dalang. Iki Ya. apa iso? Lho, piye to? Awake dhewe iki kudu membudayakan nyanyi kaya wong India. Kuwi iso rukun. Wong India kae aja neh kok apik. Seneng cinta. Wong Upama- perang wae nganggo lagu. Tukaran nggih lagu. Contone upamane tukaran. Apa ngene? Aku dadi apa? Dadi wit. Ya ampun. Mbok Rian kae kon ning kene mbet kaya wit ringin. Iku Rian. Iki pomo dadi wit. Ya. Wong India ngerti wit lho nyanyi. Iso ye? Duh, piye to? Jajal lagu. Koye mile gaya. Koye gaya. Koye mile gaya. Koye mile gaya. Wi nyonto wong India. Wi lagi ngerti wit ketiban wit lho nyanyi. Ya ora enek to ketiban wit iki ya malah aduh. Surabaya ya enek kok ketiban wong India. Iya. Beduk ya toh. Ketiban wit. Ketiban wit wong India nyanyi langsung. Duh, wadaw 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 daw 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 wadaw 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 daw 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 wadaw wadaw wadaw. Asik. Wit apa sing nibani iki mau dik. Wit apa sing nibani iki mau dik. Kayane mau ni gedidi. Kayane mau ni gedidi. Ki wong India. Ketiban wit ngantek kaya ngono kuwi. Mula nyontoh wong aku ya. Rumah tangga. Rumah tangga. Ibaratnya iki niki tak buktekno lho Mas. Kersane kangge contoh masyarakat Bandung Banu. tunjukkan bahwa cakku itu dengan seorang istri tidak pernah bertengkar. Ora tahu Mas aku. Kayak contoh. Berangkat ngene iki aku pamit. Upama tanggapan. Salaman. Aku berangkat ya Mah aku kan ngono. Lho kok wah alah potonganmu kok celurut nyeluk bojo adek emak. Lah bojoku jenenge Satimah. Lho, gak mamah ta? Gak sapa Mama. Lho ku mang berarti salaman plek langsung ngomong piye? Aku iki pamit budal tanggapan. Iya. Ngono ki yo nyanyi. Piye nek? Berangkatlah saya. Oh. Hati-hati di jalan. Dek ora usah nyanyi isin engko njaluk tak tumbas nopo ngene. Ngono ki Dek yo nyanyi. Nyanyi piye ta bojo? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Alah ngantek mangap kaya ngono. Ngapa bojoku? Berarti ben ketok romantis. Ora kaya bojoku. Ya paling ora ki nek mulih engko terus tukono kembang to, Met. Wis tak sempete kembang aku malah Oh, berarti bojomu seneng. Wah, aku dikaplok ya. Lho, ditukono kembang iki wong wedok seneng. Gak. Lho kok dikaplok ki piye? Lagi kembang api tak sumet sisan. Cah gitu. Ya kembang ki mawar, Iya, iya. melati, nek- Semuanya indah. Nek iso kamboja rak ya ngono to. Kuwi kembang mayit Mas. Kamboja. Yang penting kan bunga, ini memberi contoh sing apik-apik. Iki lho. Mula bengi iki ya hiburan ya guyonan. Ya. Komplit menika wonten saking mriki dugi Ya. menika jenengan milih piyambak. Mbok menawi enten pamundutan, Pak. Oke banyak, iki Oke, sindian banyak. langsung. Sampai milih sing ndi terserah. Apa Sinten sampean ingkang tepang katuran kisik? jumeneng? Iki sing apa jenenge ngadeg ning kene iki sing ngaturi panyuwunan banyak to. Nggih. Diwasana sik apa piye? Nggih to. Saking Banjarno njaluk gending podang kuning kalih gubuk asmara. Nggih, matur suwun. Oke. Iki diaturake sik iki podang kuning kalih gubuk asmara. Niki sing biasa nembang sinten, Mbak sinten?
Wah banyak iki los semuanya iki. Mbak Ulpa antian. Mbak Rani. Weh. Sing mulai mriki lho, mriki Mas Bayu. Heh? Wong iso lali Saka kene Kowe kok ora manut kono iki nyabut to kok. Lho. Karek kono sapa sik ngono lho. Ora apal karo sindene, Met. Iki kok Ora apal ya wong pancen gonta-ganti sapa ta sing betah melak kono iki. tak tapuk pisan minggu malah. Wong kene iki wis masalah sinden iki wis mangsa bodho. Lho, Lah, maksude kuwi Mas Bayu ki Koordinatore dhewe-dhewe. Lah, ben suasanane gonta-ganti. Koordinator paling wedi karo bojone arek. Bengi iki aja nganggo ki ya cep meneng. Mosok Mas Bayu kalah mbek sing wedok. Kalah. Ya ampun, lah nek cerita aku mang ning jero. Lah bojoku wani apa to Mas Yon? Ya ngono kuwi nek cerita karo wong. Lho, asline. Asline ya wedi. Padha karo aku. Lho, alah ngono mbok critane. Sinten Mas? Nduk Rani ngateko nduk ya. Sepoti cara Sanggar Bayu Widodo yo. Sanggar. Ayu Widodo. Yoga kemenyek. Lho kok kompake kok ngene kok jare Kene kono kemenyek. mbok langsung dung jleng bar. Wis rasa do. Lho niku variasi kok. Apa? Ya, variasi. Sing apik vario, Mbak. Nak variasi apa tak? Piye apa montor apa piye to? Ngene iki mertandane nek apa ki sanggar kene iki ya. Iya. Apa mang jenenge? Mbuh. Lho lah. Aduh. Bayu Widodo. Wahyu Sri Widodo. Oh, Bayu Widodo. Ya. Bukan aku Sri to? Boten, Wis siap tuwek tanggaku. dadi budek. Ora, Suwe. sajake ora gandeng karo sisi sini malah budek to sampeyan iki. Nemen. Kok Sri kok ora melok to biasane melok. Lah nggih lah mboten diajak kok. Oh mboten dijak. Nggih. Wis dunung berarti. Nah iki kan urung dunung. Iya. Iki- Iki ketake kok nek dagelane loro iki ketake kok digalekno pasangan siji-siji gathuk Wah, sajake iki. ngoten le Mas kok. Aku Ora milih pangerten kene. aku ngelolani menenge mbok yo lho. Oh, ngono. lho Yo kene milih iki dadi dhewe to, Met. Kudune senenganku ki sing kuwi neh malah senenganku sing piye ayo lho pengerten karo siji. Oh kowe kon milihne. Mbuh. Aku tak pilihne nek iki engko kanggo aku ya. Kowe Madheparana, aku wis paham seleramu to. Kok milih adek pokok madhep rono Ya nyambut. ben surprise to. Iya. Ben ora kok kuwi neh. Ora tak aku ngerti. Bintang. Ya kuwi lho. Sawi. Mbak. Sing halus lho. Iya to. Jenengan jumeneng nggih. Ah. Nggih to sekali-kali ya. Wis to tak pilih sing apik. Matur nuwun. Medina nduk medina. Nggih. Seleramu yo ngene-ngene iki to. Aku wis ngerti. Kowe kan yo paham. Lah iya. Wis ten kono ae. Ora usah kuwatir mbek aku, tetep tak pilihno wong iya lah mesti. Ya, kowe nyandang kono. Iya. Kok yo Wis ngono. lah ngene. Apa pilihanmu wis ngono. Lah ngene. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Ya apa to wong wedok kok kualik lho. Piye ta? Goblok. Iki wae kono. Kowe sapa? Pak Lurah iki lho wis ora duweni iki kok kedimen to, Met? Iya, iya. Kak, sapa wedi? Ya lah dimang Aku ning ngene. Ke anu, sehat nggih? Lah nggih. Alhamdulillah nek. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah penting tapi aduh lah kok Ya alhamdulillah nggih. Angut mangan-mangan itu nek ngene. anu Kelainan apa jane? napa gangguan tenggorokan Gimana ngono oh.
Oh niku mungkin nak badhe pementasan mawon kula paringi resep niku saged diparingi oplok-oplok niku apa? Nggih, mungkin kula gaweke nggih. Mono-mono. Salah. Sampean yo romantis kaya Mas Komet. Nek romantis lho piye? Lho, yo tak gandrung no wong lanang kok padakne. Ilate siku kok. Ilatane kaya meteran ngono piye to? Kalau boleh tahu namanya siapa tadi? Oh iya, nama Aku kok mbayangno kene dicak nyanyi. Dewi Hei, Hah? janji tresno ya. Iya. Nyanyi. Mesti api. Mesti api. Api paling. Lah iya. Mesti api. Namanya siapa tadi? namanya Dewi Rani. Oh, Dewi Rani ya. Oh, Dewi. Sudah. Dewi Rani. Kowe Siapa nyapa sih? tak kok biling Siapa nyapa? sih dia? Oh, itu nggak kenal kamu ya. Kamu di Betul. sini aja. Udah punya pacar belum? Aku Heeh. belum. Oh, belum. Aduh. Namanya ndelak wis luwe kok ya. Ndelak wis. Kulo ndang takoni kuwi lho jenenge sapa? Wis on intim wis luwe. Wis di pacar burung. Kok pacar bojo e. Ya bojo ya sing cetha bojone sapa? Wong kowe pengkhianat milihne beresiko kok. Wong liyane lho apik-apik. Ya apik lho, Met. Piye apik lho? Biyen Lho, lah saiki mbok nyek elek ngono. Udah nggih. apik-apik nggih. Bojone sampean nggih anu nderek teng ngriki. Alhamdulillah Dek. Nenek nggih. Ampun ditinggal mungkin gontol tikus nggih. Nggih, mboten mau tinggal. Besok Iya. yen kowe gelem karo aku, Dik, upama dadi pacarku bakal tak tukokne emas, kalung, gelang, ali-ali sak piturute ya. Aku Dik, ya ya. pengen kaya ngae lho, Mas. Wis nak nukono. Gelang nak meneh iki lho, Iya, Mas. pokoke gelang. Heeh. Eh, Gelang meneh iki lho lho, Iya. nak meneh. Iya, mulai kini amek nyikut. Heeh. Wih, ngotak ngono ban nyopo. Apa kuwi? Lah kene ngantek kene gak ban jobo ya apa? Gelang Wong ora duwe apa-apa gayane nukone gelang iki lho. Upama pengen dolan ning ndi tak tukokno mobil sing apik model-model saiki ya. Kowe pengene mobil apa, Dik? Aku apa aja, yang penting kan sama kamu. Oke, Oh, sing sama wedok aku. iki ya padha ae. Aku lah mbok tembasno mobil. Wis tak Mas. tumbasno sampean karo aku engko sing mesra aja gelem kalah karo kuwi. Tak tukokno mobil cherry sing gruwah. Aku sing nyetir sampean madhep mengguri karo goreng tahu. Tahu bulat. Ulat tinggal latusan. Nah, kuwi cocok iki. Lho ki yo marah jelas to. Hunat. Sudah. Wes upama nganti kowe gelem tak pek bojo sok ben tak jak bulan madu ya. Kemana ya kita? Terserah kamu sayang, mau ke Paris, mau ke Hong Kong. Wah, kuwi bulan madu apa minggat jane. Rewet ya iki rumah tanggamu dhewe. Lho kowe lho teko Caterban nganggo Google Map teko Hong Kong. Potonganmu yon. Wonge mbok biasa somben awake dhewe nang gua kikik. Alah. Windy, Mas. Uluh, ndelok telek lawa. Kowe iki parep cicik watu apa piye ning kono kok. Aja rayu nak wani nganggo kae. Lho, nganggo apa? Matane. Nganggo musik, nganggo Lah musik. iku kono iki nganggo musik. Wis sik Pak Kusik. Lho rak takon. Rak takon. Wong nek bingung ya mesti takon. Wong kok koyo ya ampun. Aku wis tak takon. Tegese kuwi kowe sik karo Lah nek kowe takok kowe sik Pak Kusik padha karo nguyahi segara ya. alah yo kalah to kowe mbek aku kok iso. Lah dijajal. Oke, tolong nadanya A minor, A minor. Kunci nggawa kabeh pisan. Dengan musik-musik modern. Ternyata hati. Tapuk lambimu engko malah merah wong. Aku ngilingno nada. Kudu sajane. Aku ngilingno nada. Rene Dek. Apale jane ya Aja nyendak kono ya. Kowe A minor tenan apa ora? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Pun bagus antep Ketok ideal. hatimu
ditinggal nih. Iki piye tak kok ditinggal ki jane? Wali aku. Oh, lan bojo ngono mbok tinggal tak anune apa piye? Bojo Siremo. Teko ndi Mas? Teko Katerban ngono kok sok